lanang kercoku mong turut dalan muka iso munggah ke derajate keluar ko pak ibu rakasane rawat aku nganti gede yen kadang luputku kula nyuwun pangestu. Biyen omahku gedhek trojo yen udan bledhek bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan turu adem kanginan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek utang dhewe wis ngajar biyen kok iso disake pak ibu pura-pura saiki aku wis kerja cuma campur pura kosong ikat aku keluar go. Aku iki anak lanang kerja tumong turut jalan moga iso melihatnya derajat kekasane rawat aku nanti gede yang kata luputku kula nyuwun pangestu. Biyen durung rapikan arep turu adoh kapita seperti derajate keluar ko pak ibu rekasane kawat aku nanti gede yang kata luputku kula nyuwun pangestu yang kata luputku kula nyuwun.